Napa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek. Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah kowe iki kurang gawean apa piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo untuk kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg kathek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi barang konokan ae. Dirawat dirinya ya ta. Wong lanang iki bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar mergawe tuku sempak ta, tulung. Lah kowe iki apa aku kok merintahi lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Cok. Sempake kumpul kabeh. Anjay.